Kristina malun tono karena karni sukuloro tekono marang ran sawiji sukuloro watak nyotati sawiji Latialah Arab Yana Pati Linggo Kusumo Tumanggung Dento Anggoro inggih nimbali nembalaken wadyabala segelar sepapan wonten madyaning alun-alun Kadipaten Parangkuto badhe pareng dawuh menapa Kakang Patih Lingga Kusuma ngene ya Temenggung Denta Angkara ana ing Paseban Agung mang sing dirembug pakulinane Sinuwun Adipati Dityakala Arimba kelawan Dityakala Arimba awit cilik ya iku rong dina pisan mesti dahar dedaginge manungsa ngrika leres pakulinaning Sinuwun Adipati Dityakala Arimba kaliyan Dityakala Arimba awit alit Kakang lah ing panjenengane Sinuwun Adipati Arimba lan Adipati Arimba telung dina iki durung dahar daginge manungsa yang dina iki titiwanci sing kudu atur dedaharan yaiku warga ing Medang Suruhan dados ingkang kedah atur dedaharan menika warga saking Paduan Medang Suruhan lajeng dos pundi Kakang Patih lah iki nek miturut daftar urut-urutan iki titiwanci sing bakal paring dedaharan yaiku Ki Sagotra lan Nyai Ratri wonge iki wis sepuh bobojoan ora duweni anak ora duweni putra mula yang Ki Sagotra Nyai Ratri dina iki ora kagungan putra sing bakal dipasrahne didahar dening Sinuwun Adipati Arimba dalah Adipati Arimba mula salah sawijining mbuh Ki Sagotra mbuh Nyai Ratri sing kudu gelem ditodha kala mangsa dening Gusti Adipati Arimba mbok menawa ing dina iki Ki Sagotra lan Nyai Ratri lali atur dedaharan mula saka iku ing dina iki tumuju menyang Paduan Medang Suruhan yang Ki Sagotra lan Nyai Ratri ora gelem masuk dedaharan ayo padha dirudha paripeksa yen mekaten ngestaken dawuh Kakang Patih mundur-mundur sang Rekyawati munduring Prawati ya bala kinenarsa ngalulaya harsa budaling barisan budaling barisan tumuju negara ay Dwi bebarisani
wadya bala parang untung wewengkon Pringgondani. Ayo pada baris, ayo pada baris. Ayo diatur barisane siji-siji ngene wis. Supaya nemoni dalan kang supek ora bakal rikuh pekiwuh, co. Baris, co, baris. Baris. Ingkang dados pengawaling bebarisan ampuna Sang Patih Lingga Kusuma. Sabuburing Patih Lingga Kusuma temenggung Denta Anggara. Sabuburing Denta Anggara Prabu Surodineprak. Dasar watak-watak ing kawula sabrang kedhik dogane kathah surune. Co baris, co baris. Tombakmu aja keri, co, tombakmu aja keri. Bedilmu, co, bedilmu. Patulmu, co, patulmu. Aja keri, co. Baris, co, baris. Enggaling cinarita gelise wong kang pinuju akandha sedya tumuju padukuan medhang suruhan tileng wadya bala parang kluntung kaya arek-arek kang padha baris. Budal, cak, budal.
budal. Jone abot, jone abot. Budal to budal. Budaling para wadya balaya. Mangala-dala condongo kolang koso Mangala-dala kinarya sondol hangkoso Antahe Latialah durung suwe anggonku lumaku mung sabedhuk suwe tumuju ana ing padukuhan medhang suruhan dadak kesaru manungsa gadhe dhuwur hei keparat sapa jeneng wani-wani gadang lagu jantraku mangku dhisik mangku dhisik kon iki sapa mijil saka ngendi dang kamu sapa werje kamu us parat keparat nyandak dongko junjung percaya ya aku tumanggung dento anggara mijil saka kadipaten Parangkuntuk wewengkon Pringgondani kesetik Gustiku Adipati Arumbo lan Adipati Aringgo balik kon sapa yen durung tangguh kelawan aku yo aku Raden Wijasena yo dina iki sliramu arep tumuju menyang endi dina iki aku diutus kelawan Gustiku tumuju menyang padukuhan medhang suruhan
merga wis titiwanci salah sawijining warga medhang suruhan kudu atur dedaharan ana ngarsaning Gustiku Adipati Arimba wujude sega lawuh daging manungsa sebab wis dadi pakulinaning Gustiku saben rong dina pisan mangan sega lawuh daging manungsa. Wah, kurang ajar. Dadi ratu ga iso ngayomi wargane, malah mangan daginge wargane. Tak jaluk dina iki awakmu kudu balik menyang Parang Klunduk. Hei, ijo sapa? Ojo marah. Kon sing kudu balik nyimpang teko papan kene. Awakmu sing kudu balik. Yen aku ora gelem balik, ojo takon dosa. Lakon tak hotel paling mudah mati dening aku. Lakon munter batangmu rondo bojo kaparat tampan ono Wijasena moro tangan babi alas yo bojo rondo kate mok rambut ono bangsat.
lutung dorong lutung aku raja sapa-sapa ngasman sapa iki Reak sapa Bagong kurang ajar aku ngewangi darahku aduh rai diosok-osok lo nang asman kakimu lho aduh kula ngewangi den iso kaya ambak sing ngendang sapa Dek ngono kawan priye to wayange gak ono sing golekno Dek diri sabar wayange kula dereng wonten Sidaya apa Deriko jenengan mau nggak ada cantri Riet Du apa ya ayo maju Du ambakane tutup aduh nanti iki dalang deker-deker ambek tutupe blay Duh, apa cak? Metu. Duh, apa cak? Enak mumpung rame. Sing ngendang kegarap cak. Sing ngendang kegarap. Mencolot cak, gade besan mencolot. Pantitenono digarap bagus kan mari. Titenono mari. Ana teke
saprangamu kali cetek sing mbok kira mung tanggamu dhewe sing mbok kira mung tanggamu dhewe ora ana sing mbok kira mung sindenmu dhewe Dik, ngono kawan. Sawe dik. Wayange dereng dicepakno. Lho, apa Cak? darahmu menggos-menggos lho. Darahmu menggos-menggos. Ditakoni Cak. Ambakane ngantek muni dehu. Dehu. Wah. Sing ngendang lho, sing ngendang. Sopo Cak sing ngendang Cak? Comel ta Cak? Nek comel iki, nek comel. Telung dino iku wis ya apa iki? Ya apa? Ya apa iki Lus? Ya apa? Alah Cak wong ngene ya. Durung tahu. Karepku iku ya Cek, iso. Bene bagus barengan iku iso ngenteni. Ngene iki ya kedadian temen Cak, ngene iki sing ngendang ya hijrah. Iya. Matur suwun iku mangono kakangmu Bagus. Bagus iku sapa? Bagus iku sing nungguk ringin kembar. Ringin kembar wis rubuh. Dadi ringin tunggal Cak saiki. Dadi ringin tunggal. Iya. Matur sembah nuwun. Iki kabeh ya rada ndredeg Cak. Lha apa lho? Wabeh lumpuh ya Cak. Pak Radi. Pinyenane anu Cak. Golek kaweruh. Nanti. Padepokane Bagus ringin tunggal Cak. Yo gak apa-apa. Wis muga-muga oleh pangestune para sepuh. Basa saya suwe saya penak. Amin. Iku ndarane ditakok ya Cak. Takono umpane kok Ambakane ku kok anjene duwe gawe melekan seminggu ya apa ya. Sing comel ngantek pesing-pesing. Jenenge lagune wong. Ana Cak sing siji Cak. Ana gak gelem copot ten kaosmu. Sopo? Gendruwo ya. Gendruwo nip. Wonten apa? Dik, ngono kawan. Dina iki Dik aku kalah nganyuda. Lho jenengan iku matur perang. Duh. Mbok kira aku mari biyodo ngene apa? Hanya ndorone mari derundangan Cak. Derundangan mari ngono nonjok sore rewang bengi nyedep-debok ya. Jenengan iku perang kali sinten? Wong gedhe dhuwur Dik, gagah, blongah-blongah Dik. Namine sinten? Wijasena. Mbok Cak. Sekongkon balik ngene lho Cak. Lah lapor Dik. Wis mambu. Lemang iki mbok dadi gotong-gotongan Cak. Gotong-gotongan ya diseret lho. Dik. Iki supaya aku menang mungsuh Wijasena iki apa Dik? Lho. Jenengan nek pengin menang, pokoke nek mari WA sampean hapus. Lah. Belarang ngono Dik. Aja kaya ngono iki ditukoki para sepuh aja kakean gojek. Nggih. Aja ngono Cak. Bilokno Cak. Nek jenengan niku pengen menang, jenengan joget. Lho. Wong perang kok dikon joget iki apa?
Wong perang dikon joget ngece. Ngino karo. Jenengan nek jogetane leko Wijayasena niku leno. Iya, Cak. Lho, ngono lho. Iya, Cak. Aku kudu joget. Oh nggih. Jenengan joget kersane disenggaki warang-warang. Sing saiki gembol suluwe manuk. Sindeni sirahe murup-murup saiki. Ana sing lho ana sing diprotoli iku menit tukokno maneh. Ya. Berarti aku kudu joget. Oh nggih, nek ngono tak joget senggak ana tendang ana sing rantai. Seneng aku ambek sing ngendang seneng aku. Pane wis rada mumet iki ya. Hey, dancing duet. Semauro sing meriah. Suro aja ditangkap Pak Lurah maneh. Hey, dancing duet. Tak joget aku senggak ono sing bater yo. Iya, pisan kas kurang banter. Yo, sing. Rikato. Senggaan gak usah. Iki wis waktune wis bengi. Dituwono. Rencanane buyar 4:30 ya iki. Buyar 4:30 mumpung sing duwe gawe iki Bima ya. Dilos. Mene ku panjak-panjak iku giro esuk nabungi ujung. Nambi Cak. Ujung ambek bojone dhewe-dhewe ngono lho. Yo, papakmu dodomu nek gak mundur ojo sumbar temenggung dento aku golek sing kambuk-kambuk. Yo, gak apa-apa, gak apa-apa. Pisan kas. Gak apa-apa, gak apa-apa. Oh.
aku sing maju. Sepel iki Pak Cahyo. Melok ae. Iki so. Iki yo. Wah, iki nek gak iki selesaino iki kok ngarahin pati. Sopo ngomong wis drudukan ngene yo maju perang kok ae. Asu comel. Dudu. Aku susu Indomie. Dudu. Susu suwono. Dudu. Aku suruh Cinem. Lho, mriko niki yo ajenge perang. Kok kombo Wonosalam. Duduk.